itu. Oh iya. Melu ya tak nggen goro-goro. Oh iya. Biar matur, Mbah Wasine ya iso ora apa-apa wis matur nuwun wis tak sebutke. Iya iya. Yo, saiki ngaturake sapa panglipur lumantaran budaya. Ya. Sing kapiji nduk niken. Nduk niken. Nduk niken arek ngaturke apa, Nduk? Weh, ya, ngaturke apa? Kenoneno. Ya kena sak gelem. Sak gelemmu. Pengasih apa pilok bayang? Ya. Nduk niken S2 lho. Weh, ngono. Ya. Wih. Selendang sutra mawon nggih, Pak. Nggih, slendrang selendang. Ya. Selendang sutra. Aku sak joge dijamoni karo menik iku lho, apa-apa bingung aku. Neneno. Apa bendo sing anu lho ya kakung ya. Ya semrono. Yo dalange pangkur. Ya. Dalange padas. Ya, sapa? Piye tok laris kuwi? Sing gender. Ya, Dimas. Dimas Panggalu. Mikir lho. Ya, mikir. Lah, mikir diaturke nganu niku. Ya. Iya Mas, yo. Kalau genter kan yo iso bawa. Oh iya, mumpung pelok karak. Tak karepmu. Yo. Iki kabeh dalak. Wo, ana Ki Joko Widodo gendeng. Weh, Joko Widodo gendeng. Weh, ana Ki Agung Plentung. Wah iya, salangane Agung Plentung. Wis 8. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Ya. Ning dheke ora iso gawe rego sing gawe rego aku. Kudu ngene. Ngono. Wong dalang ampuh kok murah kok. Ya. Kok gawe yo standar. Weh, ngono. Ya. Yuk. Rina wengi tansah eleng Laris mobil ya Nimas ingkang slendang sutra tansah dadi impen yen wengi kumudu rina yen rina kudu kaya teko matur nuwun ya Mas Gusti ya Mas Agus ya Agus Maksum Gus Maksum nuwun ya Mas Pentung ya Masku Pentung ya sumanding ana tanganku aduh Nimas selendang sutra kowe yo pramugari yo dalang kondang pramugari apa tayo oh yo pramugari tak kira pramugari pesawat untu ya ya